beberapa tahun yang lalu kan sering terjadi Idul Fitri berbeda hari. Eleng to nggih? Eleng to nggih? Ngriyoyon sampai rong dino masyarakat yo bingung. Kadang pemerintah nentokno riyoyo dino Kamis, ana sing riyoyo Rebo. Ngoten niku kula ditangleti tiyang. Umpami kula nderek riyoyo Kamis nderek pemerintah dos pundi tak jawab. Ya ora apa-apa kuwi jenenge riyoyo negeri. Melok pemerintah, lenek kula riyoyone Rebo piye? Riyoyo swasta. Umpami kula riyoyone Rebo tapi salat IT Kamis ngoten pripun? Ya aku jenenge swasta bersubsidi. Pun wis muga-muga bareng nggih. Tapi lek umpama mboten bareng lek cara kula nggih nderek keputusane pemerintah. Ngoten nek saran kula. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu, Ramadan iku wulan sing digawe sarana Gusti Allah nggo ngangkat derajat kula panjenengan. Kula panjenengan ki ape diangkat sampai derajat sing paling dhuwur jenenge derajat takwa. Kan derajate menungso niku nek diurut muslim, mukmin, muhsin, mukhlis, muttaqi. Islam, iman, ihsan, ikhlas, takwa. Lah wong takwa niki sing dicawisi swarga. Allahumma shalli ala Muhammad. Benjing no akhirat disambut koyo juara. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Orang-orang bertakwa itu digiring berbondong-bondong menuju ke surga, disambut seperti sang juara. Selamat datang, silahkan, silahkan, selamat berbahagia, nikmatilah kebahagiaan ini selamanya. Itu kalau kita berhasil dadi wong sing tak, berhasil dadi wong sing tak. Wah, makanya kula sampean diwajibne poso. Ayate niku ditutup la'allakum tattaqun. Diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Berarti modal utamane iman. Allahumma shalli ala Muhammad. Modal utamane napa? Iman. Ibu bapak, apa wae nek landasane iman, hasile aman tur nyaman. Iman niku berarti bersandar hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Kalau bersandarnya kepada Allah, pasti kuat, pasti aman. Ngapunten, kula lenggah iso wena aman nyaman mergo kula sendenan kursi. Selama kursi niki tesih wonten, lungguh kula tesih penak, nyaman, aman. Tapi umpama kursi niki kok dijukuk karo cah iki, saya pasti geblak. Kenapa? Karena saya bersandar pada sesuatu yang bisa hilang. Tapi kalau saya bersandar pada Allah, selamanya kuat, aman, nyaman. Karena Allah enggak pernah hilang, Allah selalu ada. Understand? Sampean kok bersandar pada duit, ngandal-ngandal no duit, bangga-bangga no duit. Oke, selama sampean isek di duit, sek dadi wong sugih, gaya sampean. Tapi begitu duitmu entek, geblak. Sandaranmu hilang. Ono wong bersandar pada pangkat jabatan kedudukan. Oke, selama masih punya pangkat jabatan kedudukan, iso gaya. Begitu pangkat jabatan kedudukan entek, geblak. Ibu-ibu sampean bersandar pada suami, bersandar pada bojo. Yo. Selama bojomu sik urip, iso endel sampean. Iso kentir sampean. Bojomu mati, geblak. Sapa muni rabineh? Ya wis rabineh kowe ndek bojone.
bersandar nang gone bojomu neh. Selama bojomu sik urip gaya sampean, bojomu mati geblak neh. Rabine ra apa-apa, ndek bojone bersandar nang gone bojomu neh. Selama bojomu sik urip gaya sampean, bojomu mati neh geblak neh. Wis nyenyek. Roba rabi koyo apa. Tapi nek bersandar teng kene Gusti Allah, Allah selalu ada. Allah enggak pernah hilang, mesti kuat. Mulane bayine wong islami begitu lahir langsung dikon ngadzani. Nggih napa nggih? Niku diencepi iman. Lahir langsung diadzani, kupinge sing tengen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syahdu la ilaha illallah. Ya alon-alon ae ngadzani bayi. Engko duwe bayi nek adzan digeyet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semaput bayimu. Ya alon-alon mawon. Niku diencepi iman. Maksudnya ngono, Le, sok kowe gedhemu dadi apa wae sing penting iman, Le. Kowe sok lek dadi bupati, bupati sing beriman. Tirun Mas Arif Rohman kuwi. Wesok kok umpama dadi artis, artis sing beriman. Wesok kok umpama dadi pedagang, pedagang sing beriman. Wes umpama sok kok dadi pengusaha, pengusaha sing beriman. Wesok kok umpama dadi maling, yo ra eneng maling beriman. Ngono. Wes to apa ae kapan landasane iman insyaallah api. Eh, dadi wong tani kok beriman, ra ngira nggarap sawahe wong liya. Ngono. Woi, tak baleni, tak baleni. Dadi wong tani kok beriman, ra ngira nggarap sawahe wong liya. Dadi wong lempung kok beriman, ra ngira nggarap bojone wong liya. Dadi pedagang kok beriman, ra ngira ngentit meteran ngurangi timbangan. Woi. Dadi polisi, tentara kok beriman, berjuangi bareng-bareng karo ulama. Dadi pejabat kok beriman, korupsine saithik. Woi. Paham mboten? Nomor 1 kuwi, dicekno sing tenanan. Nah, nomor 2, kula sampean dikongkon poso. Poso niku maknane imsak. Imsak niku bahasa Inggrisnya the ngempet. Ngempet elek, ngempet sing batalno. Mulane lek wis ape masuk waktu berpuasa teko masjid teko musala, biasane lak ana komando imsak. Imsak. Nggih. Ya ono yaene lho sampean krungu ngono kuwi tapi ra roh karepe. Mangkane esuk khusus nglempungi ra apa-apa. Komandone diganti. Ngempet. Ngempet. Dikongkon ngempet elek, dikongkon ngempet songko sing batalno. Lah puasa iku ngelatih satu, sabar, tekun, ulet, tahan uji. Pemane kula sampean urip nunggune zaman sing kaya ngene iki, nek gak sabar kacau. Allahumma shalli ala Muhammad. Hidup ini kacau kalau enggak ada kesabaran. Ngapunten. Weh, kenapa kendaraan di jalan raya kok sering macet? Karena pengguna jalane gak sabar. Kendaraan sing gede, mentang-mentang gede menangan, sing cilik disempari kabeh. Kendaraan sing cilik-cilik ra gelem ngrumangsani cilike, nyelempet. Akhire macet mergo gak sa. Halo. Mergo gak sabar kuwi tambah macet. Apa maneh polisi sing ngatur lalu lintas gak sabar pisan tambah nemen macete. Mergo gak sabar. Ngapunten ngapunten. Kenapa antrian-antrian kae kok kacau? Mbok antrian sembako, mbok antrian raskin, mbok antrian BLT, mbok antrian nopo wae kok kacau? Mergo gak gelem sabar. Sing wis oleh gak gelem ngaleh, mergo pengen dobel. Sing urung oleh jongkrok-jongkrokno ndesek-ndesek kok nguri. Paham mboten? Ya Allah. Apa maneh wong rumah tangga kok gak sabar? Kacau. Wong lanang ngadepi wong wedok nang gak sabar, nyonyor. Wong wedok kan rata-rata cerewet.
Wong wedok gak cerewet gak pantas. Kena apa wong wedok kok cerewet? Mergo wong wedok kuwi teliti. Lah wong kuwi semakin teliti semakin cerewet. Wong wedok kuwi telitine ra karuan. Nek wong lanang ra patek teliti, mulane lek no pasar blonjo sing sering keblondro wong wedok atau wong lanang? Wong lanang ra patek teliti, nek wong wedok ya Allah telitine. Apa tuku jeruk setengah kilo lho dipenyet di siji-siji. Sampai bakule bingung. Mbak, sida tuku tora apa, Mbak? Ya tuku, Bu, tapi yang milih sing apik dipenyet iki kabeh. Ngene iki sak kilo regane pira, Bu? 20.000, Mbak. Larang men. Jeruk sak upil-upil 20.000. Bakule tersinggung. Lah ya to, Mbak, rupane mayu kok upilem sak jeruk-jeruk. Ngono nang wong ra sabar ngadepi wong wedok. Hoi. Hoi. Wong lanang mergawe ra karuan polehe, oleh dhuwit kekne wong wedok kabeh entek-entekno nggo tuku klambi. Nang wong lanang ra sabar, yo bubar rumah tanggane. Sabar, Pak. Wong wedok yo ngono kuwi. Klambi yo ndek pirang-pirang ana modele anyar tuku, adek sithik-sithik seragam yasinan, seragam pengajian, seragam tahlilan, seragam sholawatan, seragam gerak jalan, seragam rasan-rasan. Saulan iki lho iso tuku klambi anyar ping 14. Nek wong lanang mbok pitung riyoyo yo pancet bathik ijo kuwi. Kuwi oleh ndum-nduman kanggo nek NU. Jilbab wong wedok ndek pitung lemari ana model anyar tuku, model anyar tuku, model anyar tuku. Wong lanang ketuwi rupane sampe kaya ulune garangan. Abang ra abang, ireng ra ireng, kuning ra kuning, ra ning pojokane teng pelethok. Sore-sore dienggo budal no langgar diwasi kok dodoan kaya nyunggit lethonge sapi. Ngono ki wong wedok mumun to lho. Ngono ya parfum njaluk sing larang, kosmetik harus bermerek, pembalut wanita yang anti tembus dan bersayap. Isek cap daun sirih, pengharum helek. Sek luluran pakai mangir, pakai lotion. I see you bless on. Maka nenek melaku bareng sak bojone kontras. Mama keren, papa ora kopen. Mama modis, papa jemburis. Mama mulus kayak neon, papa jebrak kayak mercon. Mama lemu, papa kuru. Mama meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Ngono nang wong lanang ra sabar, buyar. Dadi masyarakat yo kudu sabar, dalan urung dibangun-bangun, sabar. Antri kok. Anggite sing dibangun iki mok nglempung tok ngono, sak bloro ki amba. Anggarane ngatur ora karuan polahe kok. Ngono lho. Ra sabar yo kacau. Halo. Lah, puasa kita dilatih sabar. Lesu kaya apa wetenge sampe ngelempeng gorokane garing kaya kobong. Janji urung maghrib jangan sentuh makanan, jangan sentuh minuman. Lho ngono. Sate oleh tapi ngenteni maghrib. Soto oleh tapi ngenteni sing ban dhuwur-dhuwur. Ora gedhek kowe ora tau poso. Maghrib ora tau poso riyo nggegeri. Ora tau poso tapi nek riyo nggegeri, ra melok poso, gayane nek riyo nggegeri. Wi padha karo nganggo kolor ora katokan. Ya penting posone iki lho timbang riyone. Itu gale katok ambek kolor iki penting ndi? Ya padha pentinge, tapi luwe penting katok. Ngono lho. Nganggo katok najan ora ana kolore, dipincuk kenek wek. Lah nek nganggo kolor ora ana katoke, medeni wong kok. Kuwi jenenge riyaya ora melok poso kuwi nganggo kolor ora katokan. Sate oleh tapi ngenteni maghrib sing banter to sayang. Rawon oleh tapi ngenteni ya, es degan oleh tapi ngenteni bojone dhewe oleh tapi ngenteni traweh kesusu men. Masuk lagi dudung tung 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 maghrib. Ayo mas, letrek men ngenteni traweh. Berarti dilatih sab.
sabar. Nek soal kesabaran nih menungso top. Gusti Allah duwe makhluk jenenge malaikat. Dikai akal tapi gak dikai nafsu. Mulane malaikat itu orang arah salah. Orang duwe nafsu malaikat itu. Gue tuh mon, malaikat Israel mendem. Mbok nek pas tau bareng ambek kowe. Mergo ora duwe nafsu, mbok ketok panganan lezat kaya apa, ora pengen malaikat. Mbok ketok wong itu ayu kaya apa, ora ngarah katik sengkring-sengkring. Beda karo ngene-ngene iki. Malaikat iki ora duwe nafsu, mulane apik tok uripe. Pantes wong ora duwe nafsu. Ora tau salah. Malaikat Jibril orang arah salah nyampe na wahyu. Halo. Malaikat Mikael orang arah salah bagi rezeki. Lek pancen rezeki kuwi jatah Anwar Zahid. Orang iro kleru nggone bupati. Mung jatah Anwar Zahid kok orang arah salah alamat. Ngono lho. Woi. Woi. Malaikat Israel orang iro kliru njabut nyawa. Nek wayahe sing dijabut nyawane cah iki, ya cah iki. Ya lewat nduri Anwar Zahid tapi diliwati. Iki sing mati. Ha Allah gawe makhluk jenenge kewan. Dikei nafsu tapi ora dikei akal. Mulane kewan ku ya saru tok. Ora iso mikir. Elek tok. Ora iso mikir. Jaran. Ya mbok mider desa, pitung desa, udo ya ora isin. Pancen ora duwe akal. Wedhus lanang ketok wedhus wedok kododoan. Katik wedhus wedok i bokonge diobah-obahno. Ter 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 ter. Melu wayu maro cingkri. Kupluk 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 kupluk. Yo. Yo ora isin, ora duwe akal. Ngono lho. Hei. Wedhus kok. Lah nek cah ngene iki. Wedhus lho mbok eneng wong sak pirang-pirang dhek kok kebelet kudu nguyu. Ora usah golek WC, ora usah golek toilet. Ya wis maro tur, bar ya ora cewek digobik notok. Lah saiki ditiru ambek cah-cah ngene iki. Nguyu kaya wedhus. Mbek ngadeg tur, bar ora cewek. Ceweke nganggo obat, maksudnya obat tabib. Ya Allah. Lah terus saiki menungso iki lho, ya dikei akal, ya dikei nafsu. Setiap waktu akal dan nafsunya ini bertempur hebat. Setiap saat akal dan nafsu manusia bertempur dengan dahsyat. Sehingga ketika akal bisa mengalahkan nafsunya, manusia lebih hebat daripada malaikat. Malaikat hebat pantes, malaikat api pantes, orang duwe nafsu. Lah menungso iki lho dikai tantangan rupa nafsu, kok iso duwe sifat kaya malaikat? Hebat. Tapi lek nafsune sing ngalahno akale, akale kalah karo nafsune, menungso luwe bejat timbang kewan. Lah poso niki kula jenengan dilatih sabar ngendhalekno nafsu. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus poso niku nglatih keikhlasan. Ibu bapak, poso iku disebut ibadah sirriyah, ibadah rahasia. Enggak ada yang tahu kecuali kita sama Allah. Jenengan salat kathah sing ngertos. Jenengan sedekah kathah sing ngertos. Jenengan tindak haji, Allah wong sak desa ngetutno kabeh, ngerti kabeh. Jenengan maca Quran kathah sing ngertos. Tapi jenengan poso ora ono sing ngerti, liyane jenengan piyambak kalih Gusti Allah. Ngene apa nggih? Mulane nggih sepurane. Hawa-dawat poso ki, hawa-dawat poso ki ora ngarah iso. Pura-pura poso ora ngarah iso. Kualek-kualek ngenten. Iki lem bingungi wong ya. Sampean pura-pura poso niku saged, mergo poso niku ora konangan. Poso niku ora ketok wong, sehingga pura-pura poso niku saged. Lek sampean pura-pura salat mesti konangan. Piye salat kok pura-pura? Terus gerakanmu apa mbeke kaya senam ngono. Tetep konangan, pura-pura sedekah konangan, pura-pura maca Quran konangan, gayane kaya maca Quran padahal sing diwaca dudu Quran. Kuntul ya ya tandur digura mabur. Wong kuwi kuntul ya ya tandur digura mabur. Lehmu maca gayamu kaya maca Quran. Kuntul
ya tandur di gurah mabur. Konangan kok. Pura-pura haji, lu ngomong arep nondi wong kaji iki kudu nang Mekah. Kowe ape kaji nondi? Kaji kok pura-pura. Konangan, tapi nek pura-pura poso iso. Tak ulangi ya, Bro ya. Kowe metu ka omah, terus lambemu sapi sing resik sampai garing. Nek perlu kei upil sate-sate. Pantes nek ngupil-ngupil. Terus metu teko omah mlakumu genteyang-genteyang. Kena angin sempoyongan. Ini kan gayane kaya poso. Nek kanca-kancamu mbok kandhani lek poso, ngandel padahal wis bar sarapan tek telung piring. Sampan poso apa ora arah-arah konangan, arah-arahane sing ngertine gak sampean dhewe karo Gusti Allah. Mulane ibadah liyane poso iso dibiji, tapi nek poso gak iso dibiji. Allah sing biji. Salat iso dibiji. Ya Allah, Pak RT salate khusyuk. Kok ngerti tekan ndi gerakane? Masya Allah, takbir sampai melungker-melungker. Allahu Akbar. Lene caki ra khusuk blas salate salat kaya layangan pedot. Bismillahirrahmanirrahim. Ra khusuk. Dadi iso dinilai khusuk apa ra khusuk? Halo. Paham mboten? Sedekah iso dinilai. Wah iki le Pak Bupati lho ahli sedekah. Kok ngertos? Iya, dari yang dikeluarkan, dari seringnya bikin santunan yatim, dari seringnya bikin kegiatan sosial, iso dinilai. Woi. Woi. Haji lu iso dinilai. Wah, Pak Haji kae mabrur hajine. Dari mana? Dari perilakunya berubah menjadi lebih baik daripada sebelum haji. Mabrur tenan hajine. Biyen saurunge haji terkenal medit entute lo diadai botol. Saking medite, bar haji malah loman, mabrur. Biyen salat ra tau jamaah nang masjid nek Jumatan, bar haji sregep jamaahe. Biyen sombong ora karuan, bar haji malah apik sare sumeh, mabrur. Iso dinilai. Nek sitoke kae ora mabrur blas kae, haji ora trimo mardut, begedut. Medite ra karo-karo. Iso dinilai, tapi nek poso piye nek nilai? Wah. Mas iki ahli poso. Lho kok ngerti? Cae kuru. Apa iya wong nek kuru ahli poso? Heh, kuwi kurune ra perkara poso, gizi buruk. Engko sing lemu-lemu tersinggung kaya Pak Bupati mbok anggap ra tau poso ngono. Padahal yo Ramadan tok. Halo. Ora kena dienggo ukuran. Wah, mas iki ahli poso tenan. Kok ngerti? Mlakune miring-miring. Kuwi perkara keseleo sing ile. Ra kena dinilai. Makanya dari situ melahirkan keikhlasan. Berikutnya kejujuran. Poso itu dilatih jujur. Sampean bro, misalnya awan-awan ngelak pas adus no jeding. Yo, wis paham kulino soalnya. Ngelak raineng sing roh, enggak ada yang tahu sama sekali. Lha zaman ambek adus yo moro banyu mbok lebono cangkemmu kelekek-kelekek. Aman raineng sing ngerti. Tapi kenapa tidak sampean lakukan? Karena malu sama Allah. Ini kejujuran. Yo pancen raineng wong sing roh, tapi Allah melihat aku harus jujur pada diriku sendiri. Aku ini puasa. Ya Allah ndahne, ini kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Wong sak mbluro ni mesti apik kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Es, saiki aku tak bagi sarung, aku duwe sarung. Tapi mboten kathah, gak kadol 5 mawon. Eh, Bro, sarunge gure, Bro. Mboten kathah 5 mawon damel kenang-kenangan, damel poso Ramadan. Sampean moga tak paringi sarung. Iki. Ayo moga-moga, ayo salah sih. Ayo, Bro. Agen tak paringi. Gak kelem ya wis, sing kene, ayo siap. Ayo, Mas. Nggih. Lewat ngarep, iya enggak apa-apa, ayo. Ayo ayo Bro, cepet Bro, sarungnya Bro. Nggih. Ayo keren iki, subhanallah. Nggih. Srip. Loh, kaose ngaji yuk ora kaya kaosmu.